Lajeng sarung jagung. Nggih, wis. Heeh. Prau layar. Nggih, wis tuku kaset. Heeh. Ayo ki diaturi Setya Tuhu langsung bae Cong. Iya. Ora sah bomo, merga terus sawetara meh jam 3 wong ngono. Bawane kanyepen. Setya Tuhu, ayo monggo. Ibune genduk. Oh iya. Langsung bae Cong. Aku kang setya satuhu kowe tapi yen nganti saiki Ngono naya ngono. Andika pengayomanku halahir awaten kuwas nyata namang asa tanda ya saksane Oh, iya. Mugiantuk berkahing witi adi ngamong tansah lemah nabatu Terus diaturi Setya Tuhu sisan tambah siji bojo loro ya bojo loro diaturi sisan ya ayo ibune genduk ayo sisan wah dasare sing jepong wajan isih Joko iya Jokondo-kondo ya Dik Amit
rana bali nang kene sing setina kanggo sapa kanggo sapa setina kanggo wong liya abang biru Asik. nang disco awake rumus mikir bojoloro Bojoloro. bojo sing ana njaluk disayang sing tuwa njur bakal ditinggal siramu patrapi sadulu adem tresno adem watu mikir putuwe mikir belanjane njur saiki bingung atine oleh rana apa penak rek Jon kondhangane terampil keplakane apik wantep tenan Hah. Sapa Deku lanang kamit iki wah Jon ki mau bojo loro wah dasare sing bonang ya wah Jon mikir belanjane njur saiki bingung atine oleh rana apa penak rek Jon kondhangane terampil keplakane apik wantep tenan Hah. Sapa Deku lanang kamit iki wah Jon ki mau bojo loro wah dasare sing bonang ya wah Jon kondang sak kabupaten Rembang Pati iya sapa Deparem Jan wah Jan alhamdulillah saiki wis iso ngetutno awak dhewe terus ya reng wah Jan nganti kangen aku oh iya ngaturi minangka pungkasane lagu oh iya ayo kuwi ku mau apa sinom nyamat iki minangka pungkasane lagu iya ana saran kabel aku kok ora roh ya wis pokoknya dibari sampai jam 6 ya ora apa-apa nggih niki ngaturi panjenengane Duli yang Maha Mulia Sri Sultan Surya Alam. Oh iya. Panjenengan papundenmu diaturi sinom nyamat
Jan udan-udan enak ya Reng. Ya. Nggih, mangga. Mbak Sum nggih kena, Mbak Putri nggih kena. Monggo. Sing kakung seniman sing wadon seniwati kayane ngupo kumandang swarane babatan tak tandurane tak lusure aja suwe-suwe memundut rukmi bal-balan kaose biru galan aja ditiru becik sing prasaja dening Jawa niku rambut gawe sing ati-ati dimane lestari wah dasare hawane adem grimis-grimis ngrungokno sinom nyamat sinambe unjukane wedang kopi sing panas wah nyampleng ya Reng ya dasare diuduti nang udutku kok entek Reng ladrah mulane ditiru kaya sing ngendang anggere ngarepe dalang ana rokokake iki engko anggere bar nyongo terus kutuk-kutuk mengarep awur dalang tangane graya-graya ya ngaturi lelagon ponegong sarung jagung jono pepeling jono prau layar jono halah
Wis go model kaya Jepara dak wis. Anggere bar goro-goro langsung tancep kayon ngene ora wis. Ya ora. Jenenge tontonan iki kudu dadi tuntunan. Ngono ya, Truk. Iya. Monggo ngaturi lelagon Prau Layar. Prau Layar reng men ra ngantuk reng. Iya. Ya, jan. Ya, monggo Mas Kamit. Wah, melek ya reng. Ya, jan marai ora ngantuk tenane. Ya, deh. Ki mau, wah. Prau layar wis diaturi. Ya. Lanjutke apa lakone? Sarung jagung. Iya. Sarung jagung karo pepelik iki ping pindho. Iya. Wis pokoke ora balik Demak bangeten. Neng alhamdulillah reng iki mau wis ana SMS rasan-rasan bakale tekakno ning Demak. Iya. Sing juwana karo Bendar iki mau ya wis SMS rasan-rasan. Boya ya. Dalang larang karo ora aku ya padha ae kok. Rega murah ya ora kalah karo sing larang. Iya iya. Aduh. Ngaturi apa, Gang? Sarung jagung. Ya.
pripun parikan mau? Ana. Udut meneh. Udute telas kok udut meneh. Ya, mangga sarung jagung to. Ya. Matur sembah nuwun. Reng ana SMS reng. Tolong dilayani lagu pepeling besok takjak lunga Jepara. Nggih panjenengane Bapak Sidi ya. Awak dhewe sak rombongan arep jak ning Jepara reng. Oh ya.
pepeling cok. Oh iya. Skor wae ya. Langsung bae ya iya. Monggo pepeling cok.